Monggo, Mbak. Iki diaturake marang anak wedok Mbak Kluwi. Ngudang karo Mbak Kluwi. Ning sing teko kok malah sinden kluweh iki. Ha iya. Sapa Mbak Ika uget-uget mesake ra entuk nggon kudu disesel-seselke kene. Ha iya. Mosok bintang tamu arep ning warung. Ha iya, wis ben kene dhisik ditata ora ketang suk-sukan. Wong sindene ya nganti 8. Ha iya, kaya ngono kuwi. Lajengaken Mbak Lia, ya.
Pripun Mbak Lia? Ya. Bisa gawe. Gawe apa? Iki lek ora event bocah diselapani ngene ya arang-arang metu ya, Mak. Arya nggih ngeling-eling sak kabehe. Ha iya. Kabeh kok ngeling-eling ora. Monggo Mbak Lia, telaske, Mbak. Dayane generasi sing kuat nggawa masa depane bangsa tumuju marang adil makmur ngono ya Mak. Pancen kaya ngono kuwi dadi nasibe bangsa Nuswantara ki ya gumantung para generasi-generasi lah. Apik lan orane generasi gumantung telung perkara. Upamane sepisan ya kuwi pangglawentahe Rama Ibu ana ing dalem. Angka loro ya kuwi piwulange bapak ibu guru ana ing sekolahan. Angka telu lingkungan lho. Ngono. Nadyanto pangglawentahe Rama Ibu ana ing dalem ki becik, piwulange guru ana pawiyatan ki apik. Nek yen nganti terjun di masyarakat, terjun ning lingkungan, mongko salah anggene milih lingkungan, entuk lingkungan sing ceroboh, lingkungan sing mrosal, bocah-bocah sing angel ditata, angel diatur, iki mengko ya dadi generasi sing bakale malah ngrepoti karo negara. Oh kaya ngono kuwi. Mula telung perkara kuwi sing nemtokake bocah iki dadine piye antarane wong tuwa lan uga sekolahan, angka telu lingkungan. Wah iya bener ya Mak, bener kaya mengkono. Kaya ngono mergo bocah ki ngibarate kaya kertas putih kae, gumantung sing nulisi yen tulisane apik ya dadine becik, ewadine yen tulisane ala dadine bubrak. Iya, bener Mak, benerne ya tetep dikudang-kudang disuwunake marang Hyang Agung. Anak kula Wara Kluwi Elianur Nugraha dadi generasi yang handal hebat ya Mak. Bisa dadi tentrem lan mareme keluarga. Ya bener. Banjur iki sowan komplit ya Mak. Komplit gamelan wayang sak wujud-wujute ngestokake dawuh Bapak Sudarsana nggawa saka ngomah. Ya Kiai Berkah Slamet. Kaya ngono kuwi. Ugi kadang-kadang karawitan lan ugi waranggana saking paguyuban Sanggar Seni Madangkaran Jaten Karanganyar sowan utawi seba komplit. Ya malah dipandhegani karo sing asring saba laladan kene ya kuwi Mas Danang Wirya. Panjenengane iki wis tenan sore maule cerita. Wah, daerah mriki riyen ambah-ambahan kula, Mas. Wae mriki kalih wayang remen ampun kuwatir. Jaman bapak kula riyen ngasta teng mriki walah mesti gayeng gumarenggeng nika. Lek sakniki kirangan. Ayo. Pancen ya jamane wis salin. Lek
mapan ning Karang Padesan ngene iki sok-sok belum tergesek karo kemajuane zaman sing hanjok marang bab negatif, Nduk. Iya, nyatane ya bergas kaya mengkene kahanane nyenengake. Lah, sing diantu-antu karo warga masyarakat ing laladan Gondang Tawang kene mau aku nalika arep munggahno panggung pundi Bu Kesi, pundi Bu Kesi. Oh iya, jebul bojomu ki ya wis kondang tekan kene. Wo, tenan. Lek Bu Kesi iki wis melanglang buana, Nduk. Ora mung ning Nuswantara, wong nyatane 5 benua semua pernah dikunjungi. Wah, nganti kaya ngono kuwi mergo bunci kagunan swara kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Mula kanggo srana panglipure sedaya para lenggah mliginipun Bapak Sudarsana Sagotrah. Ayo Ibu Sukesi Rahayu jumenenga ya ngaturke panglipur marang sedaya para pamirsa. Cublak-cublak suweng nggih jumenengi Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Sugeng dalu Ibu Sukesi Rahayu. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Nggih matur nuwun. Kala wau kathah para ibu-ibu ing mriki ing sami mundhut pirsa pundi Bu Kesi. Lah tegesipun pancen panjenengan menika sampun dipun tresnani kalian piyayi ing laladan susuan Kabupaten Semarang mriki. Ngoten. Injih. Pun nate to nyinden daerah mriki jenengan? Kula kok mboten kemutan nggih. Angger bayaranipun telas, duwitipun telas ngeten iki kula dadi kesupen ngoten. Wah iya. Wis ngono kuwi seniman kuwi. Mesti mbuh nalika taun pira nderekke Pak Suryanto utawa sapa utawa mirsani jenengan lumantar televisi utawa midhangetake lumantar radio, piyayi kene wis ora asing karo panjenengan. Mula mewakili kanca-kanca Madangkara kabeh ngaturake salam hormat, ngaturake panuwun marang Bapak Sudarsana Ibu Siti Munatun Sagotrah sumrambahipun sedaya para lenggah. Ayo Bu. Enggak. Nggih, wilujeng dalu konjuk sedaya kemawon para tamu, kakung saha putri, ibu-ibu khususipun wonten wingking wau ingkang sonten pun njawili bokong kula ngejaki foto. Saya Bapak Sudarsana wau enten garwanipun lho Pak Darsana menika. Kok ya meksa-meksa Bu Kesi selfie Bu Kesi ngoten niku. Selfie iki apa? Foto bersama sing kamerane diadepke teng muka ngoten niku lho Pak Dalang. Lho niku katresnan Bu Kesi. Katresnan kalih budaya iki kaya ngoten niku. Nyatanipun nggih ngantos kados mekaten menika. Sedaya cumawis kanthi sae, kanthi rancak, kanthi lancar. Panggunge ya bawira, terope megah kados mekaten menika. Sound sisteme ya kepenak. Dasare iki ya sinengkuyung video syuting saka Tantun. Video syuting Kaliwungu. Tantun. Ngono kuwi iki kakange kancaku sekolah mbiyen. Ya Mbak Geksi Wulandari. Iki kancaku mbiyen mau wis meling kok titip iki syutinge Kang Masku engko apa kuwi jenenge promosekno Mas ya oke siap Mbak Geksi siap. Ya Mbak Geksi lek bojomu iki Kesi lek iki. Ayo. Injih Pak Dalang. Pramila dalu niki kula sak kanca ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Sudarsana ingkang dalu menika syukuran selapanan wayahipun inggih menika genduk wara. Wah angel asmane mau. Kluwi. Ya ampun Pak, seneng banget aku. Ing suasana padesan ayem tentrem mong krungu swara jangkrik karo kodhok krik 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 krik. Kaya suarane awake dhewe nalika ning
sesepen kae lho, Pak. Heeh. Kaya ning suku-suku Bathok mau, ayo. Pramila kula matur nuwun sanget. Dalu niki kanca-kanca Madangkara sampun dipun percaya nglipur keluarga ageng. Mugi-mugi keluarga Bapak Sudarsono tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun dene genduk kluwi ingkang dipun selapani tembene dadosa putri ingkang miguna tumrap keluarga agama, budaya, nusa lan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun pandonganipun Bu Kesi. Nggih, ning aja lali mengke lek pun gedhe terus benjing pun sukses sekolahe, pun kesupen mengke nanggap Pak Cahya Kuntadi malih nggih, Pak. Nggih. Wong nyatanipun Pak Sudarsono ki pancen maindhen ning wayang Bu Kesi. Jenengan lak ra ngerti nalika jagongan tindak ana ing Jaten kae. Kula niku jane yen pengen wayangan wiwit saurunge pandemi. Nganti pandemi nika nggih badhe wayangan mboten pikantuk izin, rampung pandemi ndelalah wonten alangan sakmenika nembe kasembadan. Piyai niku pancen remen kalih wayang Pak Sudarsono niku sak keluarga niku sedaya remen. Nah, mila nggih awake dhewe wajib ngaturake panuwun. Iya, ngono kuwi. Lah, sejatosipun menawi sak umuripun Bu Kesi menika ken jumeneng kula janjane pun rada mboten tega janjane. Lah iya to. Nggih. Ning ngeten lho Bu Kesi, niki wau lak kula pikantuk WA kathah saking komunitas Caksi Lover. Ya. Niku lak penggemar wayang. Wong bocah-bocah niku yen jenengan mboten nembang, mboten jumeneng ngoten niku rada gelo penggalihe, mula men seneng karo nggih tutup taun Ki Caksi Lover ya kuwi ngersakake tembang Nyidra Asmara sing nembang panjenengan. Diwakili karo Mbak Kiki sing saka ngendi Pati ya? Pati. Nah, kuwi sing ngersakake. Gandeng kuwi ya karyane Mara Sepuh panjenengan Ki Haji Sukron Suwanda. Dasare ya wis asring digarap karo kanca-kanca, mula aturna ripalungguhan iki tembang Nyidra Asmara utawa Ula Tampar komplit sak bawanipun. Ngaten nggih, Bu? Injih, Pak Dalang. Mangga. Mati seri angling darama ana cerita Monggo kadang-kadang kula anak-anak kula Caksi Lover dimanapun Anda berada menika spesial kentunan saking Madangkara kagem panjenengan sedaya sumrambahipun para subscriber ingkang kepareng mirsani lumantar live streaming Kuntadi channel. Wah iya matur nuwun. Heeh. Bu. Anenggih kinagara sesilih nyinaga kini
Asih Rahayu sarjana seni magister seni ya. meksa gumyak. Ing menika ciptanipun Ki Haji Sukron Suwanda ya dilembarke dikenalake. Wah iya. Ana laladan ngendi wae nyatane yen ning Jawa Timur iki wis mulai viral ya, Mam. Karyane bapak ki sing mendunia iki lak Srihuning karo Sesideman karo Sambung Wanci Dalu. Mongko Mbah Sukron ki karyane ki pirang-pirang. Iya, eman-eman yen ora diaturake. Klebu aku wingi mulih ning Blitar iki wis diparingi oleh-oleh. Ya kuwi gerongane Ladrang Sobrang. Ha iya. Kapan-kapan digarap karo kanca-kanca.
Lagi pentas kapan? Pambimu elek. Tetep ana genah tanggal 30 sik jaya. Nggih, terima kasih matur nuwun. Nggih. Saurunge ngaturake bintang tamu, yo ngaturake bintange Madangkara dhisik. Wah, iki. Kangen aku karo anakku wedok sing saka Tulungagung Genduk Winong Nawangsih. Wah, iya. Dasare yo bocah saya ayu, saya cantik. Wah, tenan. Angger dhek iki wis apa ngunggah video ning TikTok ngono kuwi walah kuwi sing nge-like wis pirang-pirang, Nduk. Atusan ewon yen perlu. Wah, iya. Mula ya ora aneh ora mokal dasare bocah ayu, bocah pinter, bocah nembang apik, suarane ya bergas. Mung kuciwane rada lalen. Ayo. Ora apa-apa, ngono malah apik wong wedok ngono kuwi. Nek terlalu ngerti, gampang eling karo wong lanang kuwi malah bahaya. Sing apik ya lalen ning ngono kuwi. Ayo. Men jumeneng yo tak tang tak dang berpacu dalam melodio. Awas yo. Ponakamu dhewe. Ponakane Bu Kesi. Nah. Terus nggayuh kawruh ngudi ngelmu ning SMKI ndek mben jurusan Karawitan. Lulus petang tahun. Ndongkol ora. Pancen juga jurusan sing petang tahun. Men saya bebles, men saya akeh ngelmu sing diregem. Oh, ana jalur ngono kuwi, ana kaya ngono kuwi. Lah, men ora padha karo kancane biasane anggere SMKI iki terus bareng kuliah menti ning isi Surakarta, dheweke golek rada beda karo kancane ning kuliah ana ning UNS. Wah, sampinge utawa sebelahe isi Surakarta. Jurusan utawa Fakultas Sastra Jawa ya nang ya apa? Fakultasnya FKIP, Pak. FKIP iki apa kepanjangane? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Terus jurusannya? Jurusannya Pendidikan Bahasa Jawa. Kenapa kok kamu ingin memperdalam bahasa Jawa? Ya biar Pak, nenek lagu-lagu gitu ben paham saya. Oh iya. Coba saiki ora usah nggih bahasa Indonesia, aja ngoko gandeng sampean lak jurusane iki basa Jawa. Ayo saiki nggih krama. Ayo. Nuwun sewu Pak Dalang, dados ngeten Pak Dalang. Ngono piye-piye? Nah, niki kula matur napa? Ya bab iki mau kenapa kok jenengan iki kuliah kok memperdalam babagan basa Jawa? Ayo. Amargi. Margi siwi. Ayo. Basa Jawa menika ketawise sepele tapi mboten sepele Pak sejatine. Oh, kok iso ngoten? Nggih, napa nggih? Kathah sing kaya jale kaya jale ya apa ya? Nek kowe ora pantes lek basa mlipis kaya apa lek tanganmu malang kerik ora pantes ora. Iya. Oh ya. Malang kerik lek kek ambune kok kene mak breng ora. Enggak ya Pak. Wangi lho kula Nggih. Saiki coba menata bahasa yang baik dengan basa Jawa sing alus. Kowe ngaturke panuwun karo Bapak Sudarsana karo sedaya para lenggah. Kira-kira piye kata-katane sampean? Nggih, kula Winong. Nggih. Minangka wakilipun rencang-rencang Ibu Presiden kalih Mas pengrawit kalih Pak Dalang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Pinter. Dumateng Bapak Sudarsana.
Sudarsono. Heeh, aja kok tambahi kethok lho aku wetak. Bapak Sudarsono, Suwi luwih Darsono iki contoh sing apik. Nggih. Terus Dumateng Bapak Sudarsono sekeluarga kalian para tamu ingkang satuhu kinurmatan walah. nggih, kranten. Ayo ndang. Ingkang satuhu kinurmatan kalih sedaya ibu-ibu ingkang masak, emas-emas ingkang leladi. Waduh, pinter. Terus sedaya kemawon ingkang sampun Hanyeng kuyung Dumateng kula lan sedaya kru Madangkara dados pagelaran dalu menika saged kalampahan kanthi saged kalampahan kanthi lancar sae mboten wonten alangan setunggal menapa. Ha iya. Krana nggih. Krana anu tanpa panyengkuyungan panjenengan pagelaran dalu menika mboten saged kalampahan kadosta ngeten menika. Pramila saking menika terus Pramila saking menika benjing menawi wonten napa-napa melih mantu sunat ulang tahun terus napa panen napa obong boto napa bangun pawon bangun napa mawon nanggep wayang melih. Ha nggih. Amargi wayang menika kaya Amargi wayang menika kedah dipun uri-uri. Terus napa nggih? Kedah dipun uri-uri. Nah, carane nguri-nguri menika nggih ditanggap. Ngoten niku. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, pancen menika generasi Z, generasi zaman sakmenika. Ing bab basa niku lair cenger niku langsung basa Indonesia niku bocah niku. Nadyanto omahe asine nggih desa. Ning gandeng niki pengen sinau, pengen belajar. Wong jenenge wong sinau niku terus disinau lek apik. Niku mesti mboten enten cacatipun, mboten wonten ingkang badhe napa maido. Wong jenenge wong belajar. Ya ora apa-apa. Sithik-sithik ya nang ya. Nggih. Ngapi kaya apa sampean sugih kaya apa lek nganti ora pinter basa walah engko karo bojomu mesti ditinggal melangkah saka pager ndak. Ya Allah Pak, mosok ngoten. Lah bojoku mengke bakal bahasa Indonesia iki. Hah? Ndak kan pakai bahasa Indonesia kan bisa gitu loh Pak. Lah keluargamu arep bahasa Indonesia kenapa kok dadak njukuk jurusan basa Jawa? Nah niku ben mboten bahasa Indonesia. Iki lambene iki tekan ndi bocah iki? Jare keluargamu arep bahasa Indonesia. Ngeten, maksudnya menawi mengke maksudnya kula menawi ajeng krama kalih garwa kula to. Nah, niku menawi kula basa krama, menawi ajeng ngagem basa krama kalih garwa kula. Nah, niku lho. Niku nek kula kangelan kan bisa pakai bahasa Indonesia. Nah, mengke tapi bahasa Indonesia niku nggih penting. Pentingnya piye? Mengke anak-anak kula tangga-tangga kula nggih kedah saged bahasa Indonesia. Sik ta aku ngrungokne omonganmu suwi-suwi saya mumet iki. Lah kula jenengan ngomong basa nganti tekan tangga barang iki lho. Mboten, soalnya bahasa Indonesia itu ya penting, Pak. Ya, jadi penting. enggak cuma bahasa Jawa, jadi bahasa Indonesia itu juga penting. Soalnya kalau lagi pidato di forum besar kan tidak semuanya bisa bahasa Jawa. Basa kawine saiki yen siji utawa setunggal iki apa? Eko, yen loro Dwi. Dwi ora pembunang, Pak. Berarti anak nomor 2 ya, Mas? Ya, pinter. bener. Lek telu? Tri. Papat? Catur. 5? Panca. 6? Sat. SAT, sat. Ayo. 7? Sabto. Pinter. 8? Asto. Iya. 9? Songo wali. Wali songo. Wali songo denggelmu lacan. Songo Nawa. 10? Dosa. Napa? Dosa, dasar rekod kan. Oh, dosa. Dadi Eka, Dwi, Tri, Catur, Panca, Sat, Sapta, Hasta, Nawa, Dosa.
Mboten sedoso. Mboten sedoso. Kuwi lak sedoso ya karepmu ngono wis. Lah biasanya lumrahe sedoso. Kuwi lek basa lek kawi iki dadine dosa ngono kuwi. Oh, nek sedoso niku Jawa modern, Jawa baru. Wis ngono ya kena. Ngono ya kena nggih. Kowe iki ora isin mula cedhak karo Mas Aji Mas mesti diajari basa Jawa. Kuwi karo aksara barang apal nggih. Lek pengen diwulu rono kowe. Diwulu niku dinapane? Wulu disandangi. Wulu iki prayo nik niku to. Denggelmu. Bentuke wulu. Wis sandangan kae lho diwulu ki dadine. Oh iya. Ngono kae. Saiki ndang nembang nong. Ayo, aku kangen karo suaramu, kangen lemu nembang iki akeh sing kepareng request lumantar streaming ngersakake sampean ya kuwi Ninggal Katresnan. Ayo. Kuwi uga pamundhute mbahmu sing saka Karanggedhe. Ayo ngono kuwi. Sakmene ora krungu suaramu kuwi jare awake meriang. Ayo. Ben diaturake karo putune. Ayo. Ayo, Kyai Sepuh kok mobil Taruna. Ayo. Dibawani biyen tak gaweke to, yen to. Nggih. Coba kaya apa Ninggal Katresnan. Winong Nawangsih komplit sak bahanipun. Ya. Mengke anu Pak, tapi segedap niki menawi rada gerok kula ngapunten nggih. Hah? Menawi mengke rada gerok ngapunten, soalnya kula dereng mimik wit wau sonten. Oh. Lah arep ngombe sik apa piye? Mboten, soalnya mengke nek kula mimik niki kula posisine kebelet pipis. Dadi nek mimik anu, mengke malah ndak kepoyo ngono to? Heeh. Oh iya. Ngoten, Pak. Wis ora apa-apa, oleh nek gerokmu ora masalah. Nggih, sithik ya, Pak. Ya ora apa-apa. Nggih. Penak malah nek gerok kuwi ya suda 50 ngono kuwi. Iya. Jeneng, ya. Jaranan dangdut kreasi Jaranan dangdut kreasi dening Winong Nawangsih Sinden Anu. Nanu senterewe jaran pegon apa itu? Sip, wilujeng niskala nang apik. Ya digarap rong rambahan sepisan dangdut, kedua jaranan. Wah iya coba kaya apa nggih. Ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Pujaka juragane jaran. Wah iya, heeh. Monggo diaturake Ninggal Katresnan Winong Nawangsih. Yo.